Sekali lagi Mas Bambang. Perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan mengko karepen dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng luar biasa iki uga Pak Anto Prapungkajaya ngono SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem ngono pareng rawuh ngono luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki oke banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe ya karo tambah dulur iya iki aku dichatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki entuk kaos 30 kaos Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya ya luar biasa yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti Dik Niken Salindri ayo diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini ngono disepoti ayo
Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya apa kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah Bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi Covid-19 Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh nggih, kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, mosok pun lali. Oh nggih siap. Oh sampun saliman kok kali. Oh sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Kathah ya Mas yang berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, Tasik Timur. Oh nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, biru. Luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Nggih, cocok. Bawa apa sik sing nganggo bawa mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Loh, nganggo bawa, Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng
sangga tanah endah gumalaring taman sari nosmantara kong ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk.
Dalem. Rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas Kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis kadung. Ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Mulai pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng lo, seneng lo. Ayo lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasirat sambur semburan karedomian ambe mangan salon cerak anak wadon kedangan gending asli Banyuwangi sir-siran ambe kedangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun, Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan pirang-pirang. Sinten namine, Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, Pak Col Pak Heri gundul.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung nimbali marang aku leren sawetara ya nduk ngono mak ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca iya tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene ngono iya ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake iya kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi ya Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa ngono ya mak wah ya sebabe apa sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin lho ngono ya mokal tanpa nikmating pangeran ya awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng ngono ya aku arep takon karo Biyung takon babakan apa no iki hajate apa acarane apa kok ketok lek regeng ketok lek gayeng aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa ngene ya nok piye iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun ngono 11 tahun Partai Nasdem luar biasa 11 tahun iki angkane siji karo siji dijumplah loro ki apa mengku werdi loro ki sesuai dengan hashtagnya apa kuwi hashtag iki loro ya kuwi satu yaitu adalah merajut kebangsaan kedua merawat kemanusiaan wah ya ngono ya wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang mau ana sing kandha ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun acarane wayangan lah ya jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda lah ya sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono nanging yen miturut aku tiba kosok balen no ngono dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya ngono buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem dijawab langsung oleh Partai Nasdem dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata apa kuwi tindakan nyatane yo nanggap wayang ngono nanggap wayang iki tindakan suatu bukti nyata ngono ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan khususnya wayang kulit ngono ya mak dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke 11 tahun iki
ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok nok 3 perkara. Telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Oh ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Oh ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayaan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah ya, mula ki dijumbuhke. Lah ya disumbutke, nanggap wayang gelar kelir gantung gong, dalange ya isih nom. Oh ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Ya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ayo. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono. Kanggo sapa wae. Kanggo ya kuwi sing baku, kang angka 1. Ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh mergo ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto
dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah, oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif, oh legislatif Kak Yogi Dirgantara mau, wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe, iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh, uga kepareng rawuh, iya. Wah luar biasa, disumbutke no, disumbutke, ngaturke matur nuwun tanpa upama ya no, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas, mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini, oh ngono, yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk, mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna, oh ngono, ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara, yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya, kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta, oh ngono, mau sore uga ana donor darah, oh ngono, bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan, oh ngono, ya mau wis diadani, luar biasa, wah hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru, biru biru iki bisa ditiru, oh bisa ditiru, wis cetha ngeglo kang tanpa warana, lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya, wah iya, lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan, oh ngono mak, luar biasa, yo didongake ya nok, muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya, Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju, dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif, DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore, harapannya muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang, oh ngono, amin amin ya robbal alamin, ya dilaras pelok digeriming mbah ben ora kaya pengajian ya, ya. Jebul kae sing ndak anti